Jadi saya hanya melakukan yang diperintah Allah dan tidak melakukan yang dilarang Allah itu tok. Perkara nasiku monggo wis, aku manut, aku kon dadi kire gelem, kon ramangan gelem aku manut wae. Sampai umur saya 66 sekarang aku mung manut ora tahu golek apa-apa, bojo teko-teko dhewe. Ora golek rumangsamu nek aku nguber Novia gelem apa Novia? Sengoro gelem, ora cetha iki yo sapa kuwi? Gondrong. Brengoson rokokan terus penggaweane ra cetha mesti ra diterima karo calon mertuaku mesti aku ra diterima. Makanya saya kawin dulu diem-diem jam 12 malam di sebuah desa, orang ana wong ngerti. Akhirnya diributkan oleh seluruh koran. Kenapa? Karena penghulunya yang menikahkan saya sama Novia itu tidak tahan hatinya cerita nang tonggone, akhirnya konangan wartawan dadi rame sak Indonesia. Mongko aku kawin jam 12 bengi di desa di desa pokoknya di Jombang ke utara dekat Sentul, dekat Ploso, di sebuah desa. Aku lali jenenge. Karena yang mau memberi KTP saya sama Mbak Fia cuma Laura itu. Karena kalau Laura itu mengatakan, loh sampean kok berani mengawinkan Cak Nun sama Novia, loh Cak Nun sama Novia kan tidak punya KTP, loh dia berhak, mereka berdua berhak punya KTP di seluruh desa di Indonesia. Wong mereka mau kok diundang ke desa mana saja, maka mereka punya hak untuk menjadi warga dari setiap desa yang dia datangi, kan gitu. Ngono ceritanya, akhirnya kawin jam 12 bengi, mahari aku nyilih DE, ngono wae ya randuwe aku. Terus sing ngerti meng ibuku, kang masku siji loro, terus adikku siji karo anakku Sabran. Terus kawin jam 12 malam, uga rampene nganti jam 2, terus isuke jam 5 wis ning bandara, bojoku nang Makassar, aku nang Jakarta. Terus gunane rabi iki mau ngopo? Aku wis pisah meneh. Lah sampai sekarang gitu Mas, saya kadang-kadang ketemu istri itu di bandara. Kadang-kadang dia ngejar ke Surabaya 1 hari gitu tok. Udah jarang sekali ketemu. Jadi orang ngopo-ngopo kuwi mulya apa ora mulya? Ya nek kowe kan kudu aku justru karena saya ndak banyak berbuat, ya ta. Malah Gusti Allah mesake cah kae. Ya ngono ta. Rabi ning ora tau dienggo tenanan, ya ta. Akhirnya malah disayang karo Gusti Allah. Di sewaktu-waktu kalau saya memohon kepada Allah, Allah terharu sama saya. Oh mesake kayak do njaluk suwuk sing meteng njaluk diusap, insyaallah kabul. Mergo Gusti Allah ra tega karo aku. Mesake kayak tenanan ning ngurusi wong cilik. Nek nganti wong cilike kecewa ora terkabul, kuwi izin dhek Cak Ainun kae izin wis nang tak kabulke wae. Bil kono keliling Indonesia kono kabulke wong-wong kuwi. Itu akhirnya Jibril keliling nang ndi. Israel rasa melu, kuwi misalnya nek melu ku ndak berantai engko ya ta.